Serampati Mas Gareng tampil panggung ya. Apa selangganan. Oh, golek kancane kisinan ki ning do seneng. Dan alhamdulillah madya laras saya suwe saya ngrembaka. Amin Allahumma amin. Upakane ya wis terjamin. Alhamdulillah saged sowan darmipun Pak Paiman. Heeh, alhamdulillah Mas Gareng bisa minangkani dawuh saking panjenenganipun sekeluarga. Nggih, Pak Paiman Gajah. Kok enek embel-embele gajah iki? Oh, Pak Paiman iku lek teng mriki sing paling milenial iku nggih Pak Paiman Gajah. Oh, ngono ya. Beda karo sing gawe kopi. Heeh. Pak Budoira. Pak Paiman Gajah karo Budoira. Heeh. Bola kula teng mriki, bola kula sing teng masjid nggih wonten. Bola kula sing teng ngene pondok sing teng mriki nggih wonten. Iya. Nggih, asmanipun Mas Kipri. Kuwi sing ana masjid. Nggih. Asmanipun Mas Kipri kalih Kang Degleng. Bola ning masjid. Bola ning masjid. Nggih, masjide yo anyar, Mas. Alhamdulillah jamaah yo kebak terus. Kebak terus. Asmane nggih milenial. Apa kuwi? Al-Mutahjur. Masa ta? Nggih, wong Mas Kipri kalih Pak Mas Degleng niku saestu kok. Nah. Mriku pun memasyarakat. Napa mulih tanggane pakliran napa iku wayang kulit piyambakipun menika nggih remen sanget. Penggemar wayang kulit. Penggemar wayang kulit wonten tanggane Ponorogo. Ibu-ibune sendal pawon nggih alhamdulillah. Samcut tali wondo, masakane yo enak-enak. Ini yo kental. Pasugatane nggih banyu mili. Pasugatan banyu mili. Iki yo kepon. Ayo. Kandhane kok. Rangge wong tenggene kok ya ngene kok ya jaluk disyuting barang. Mas aku lho kok ya kanggo ya rada kodusik. Dagelan muni kok dikek kopi iki terus kapan muni. Ya nggih.
Ini pancen wujud syukur yang luar biasa saking panjenenganipun Ibu Jumatur sekalian Pak Paiman. Leres menika wujudipun syukur temu wahyuning judul, wahyuning katentreman. Panjenenganipun dulur kula wedok menika panjenenganipun Mbak Yu sinten iki? Mbak Jumatur. Mbak boten ingkang temu wahyuning. Oh, ingkang mantenipun panjenenganipun Mbak Rina Ovi Hidayah dan Mas Niko Hadi Nur Cahyono. Nggih, tebih niku. Judule tebih Priyantun Jogja. Kiai Jogja. Jogja. Jujuk saja. Ning benten kali sormen baru kula. Alhamdulillah saking Gunung Kidul Yogyakarta. Alhamdulillah. Jerawuh wonten ing Gumirya Ponorogo, Mas. Alhamdulillah. Operator anu sound systemnya. Ije, jajaran sormennya Wahyu Marta yang baru. Tenan ora kaya materi Jogja jujuk saja. Masih ya ada saka Yogyakarta kono tenan. Jogja tenanan. Nggih, yen menika sormenipun panjenenganipun Suwardi Pak Seno Nugroho. Alhamdulillah begitu bisa silaturahmi lawan warga masyarakat Ponorogo mriki ana ing Desa Bulu. Nggih, kula nggih swatenipun nggih kepenak. Swatenipun nggih wong benten kalih biasa-biasanipun. Ngoten kok ya lah, jan alhamdulillah. Janu mboten pinanggih nggih Mas. Alhamdulillah sehat ya Mas Gareng. Alhamdulillah pinaringan wilujeng slamet boten-boten alangan setunggal menapa sehat walafiat. Sehat walafiat. Nggih, sehat jogo jero, sehat atine, sehat pikire Mas. Ayo sing diarani sehat walafiat iki ngono kuwi. Nggih. Sehat lain lan batine. Terus kados panjenenganipun Pak Paiman. Sehat atine, sehat pikire, ora tau kemungsung karo tangga lan keparuh. Bu Jumatun ya ngono, ora tau kemungsung. Sehat pikir lan atine. Laras pajukan Bu Jumatun niku tenang kok ya. Ya ini Grabiak Semanak lan Mbah Ya Ana. semana tenang. Nyegat sayur ngoten nggih warna gelang. Sampai nulis di anu peduli lawan Bu Jumatun. Ala Bu Jumatun iki kula bolok plek. Wis ngeten. Ala pun ngeten lho. Pun ngeten. Ngeten. Heeh. Pun ngeten nggih dapel ngeten terus. Ya nggih plek kalih Pak Paiman ku bolong ngopi. Oh bolong ngopi. Nggih panggih teng pundi-pundi teng Ponorogo mriku panggih. Dalem kepanggih. Selaung nggih panggih. Pancen sabane adu-adu. Nggih, bolo gajah kok. Bolo gajah niku pun kok. Bolone kata sangat pun jenengan ngendikane sabit rawuh. Global rawuh. Tamene Sukorejo nggih rawuh. Sukorejo hadir. Sampung nggih rawuh. Balong ya hadir. Jajane yo teko. Banyu milih saestu Mas. Kandhani kok. Yo nggih. Ja tenangan kok. Bagone bengi iki bebarengan iki kan ono Saniwang Agung Mas Gareng. Injih. Sanadyan to suka kali suka nanging jroning ati tansah sambung rasa lawan Gusti sing Maha Karasa. Nggih. Iki kok nggih boten namung kasakuran. Menika Murwakala ujar Kalingganata keltalipan dina. Muga-muga ira isa sampurna ana ing bengi iki. Amin Allahumma Atun amin. manggih karahajan keluarganipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Diparingi pagesangan ingkang ayem tentrem. Ora beda lakon bengi pinangkali dawuh saking Bapak Paiman pun lampahan wahyu katentreman. Nggih muga-muga ayem tentrem kathah rejeki panjang yuswa. Lancar usahane. Aja ngantek kena lelara, aja ngantek kena memala. Ya. Apa meneh ngantek kena jenenge godha lan rencana. Ya. Wah, nggih, namung derek panjenengan kula macange. Ngaten Mas Gareng. Nggih. Ya, para coba iki panjenenganipun Pak Paiman sekalian Ibu diaturi nikah nganggung. Makan. Heeh. Oh, jan Pak Paiman nggih. Kudu Nggih, piringane mosok metaran to, Mas. di kantor-kantor seniwati ini urung pirsa panjenenganipun Pak Paiman sing Nah, Gasik. Mas Duren. Sanadyan sore maos manggi ning mesti urung pirsa. Mas Duren. Nggih. Mbok menawi napa nggih iringane mosok nggih metaran napa. Masa kudu gacah ya guys. Nggih to, Pak. Ya Allah. Jalanan.
Monggo Bapak. Monggo. Di Bapak Mas Gareng. Monggo. Buat bisa Mas? Oh iya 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 ini saya. Yang monggo niku wau ana welingan sama dulur-dulur mangke Pak Paiman supados mikir panggung ngaten. Nggih to. Nggih, coba biasa kaya lek pas ngopi ngono wae. Apa-apa iso dek, jakep niku awak dereng niku. Wah, ibu niku. Wah, sampe kok dia mriki. Kok siap-siap wong nggih probet mangke tangkok. Selamat. Nek mboten dados menapa, sinabi ratu menika rawuhipun bapak kali ibu ingkang salamprot menika ditanjake dulur kula ingkang cacah wonten 7. Nggih. Kami ke depan semua. Nggih, niki sedaya jumeneng. Oh, mereknya nggih gajah-gajah. Gajah ngoten niku kaya nggih. Beli iki ya nek gajah ya suarane. Jiro lu. Jiro lu. Ya, seperti Mas ya. Ya. Jadi kanca-kanca pengrawit, dulur-dulur sing ngersani lewat kanal YouTube iki pirsa, wah iki kok Pak Paiman. Iki Pak Paiman menika ibu. Mergo nika ibu niku tapi luar negeri nggih dangu. Kula pun dene ke luar negeri mosok dadi gajah tekan. Pak Paiman ki ambek kamu bisa. Mas
bojoku biyen budal rono langsing. Heeh. Bareng mantu bojoku malih abuh. Pun sedaya muga-muga pinaringan rezeki kakatan nggih. Amin. Panjang Heeh. yuswa. Ngetok kaya entuk ayem tentrem penggalihe. Nggih to, ya kados ibu ngeten suweg. Heeh. Oh, buatan. Ya apa itu? Apa asu? Apa iman? Kocak kali ibu. Mas Taufik ngono Bapak Iman. Bapak itu Mas Taufik to, Pak? Wah, nggih. Iki penonton sedaya ndongaken jenengan muga-muga kathah rezeki panjang yuswa. Amin. Kok menawi kagungan unek-unek utawi cita-cita menika bapak-bapak ingkang rawuh menika saking panjenengan wonten unek-unek ingkang baken monggo. Tukang gajah iki biasane swanete. Mesti duwe peningan lagu. Mesti. Oh nggih, petingane lagu napa? Nggih, Bapak Iman nyuwun napa lagu napa nih? Lagune napa? Heeh. Selendang biru. Nggih. Luar. Selendang biru iki dangdut apa Dangdut apa gajah? versi terbaru. Nah. Versi terbaru gajah ketombotan ya. Versine gajah kira iki. Aku yo ngerti. Versine gajah. Berarti bojone menggane. Oh nggih. Ya, Nyuwun lagu napa? menawi iki kita sing cair ya mriki. Pak Paiman ketoke song. Iku ya ampun cantik ke. Aku cuma tenan. Kaya utang bayi. Alhamdulillah kagungan petingan lelagon Ibu. Napa lagonipun? Nggih. Lestari Pak. Weh, apik kuwi. Nggih. Nggih. Versinipun apa? Aja coba. Buatan nek gajah ibu buatan kerso. Nek Pak Paiman nyuwune gajah, nek ibu nyuwune lagune dangdut penyel. Ah. Pinangane Pak Paiman dhisik menggane. Injih. Apa ki mau? Selendang biru gajah. Coba ngrasane iki namane lho. Aku ya penasaran lho. Oh, mboten aku penasaran. Aku umet nang golek kira-kira piye. Ora nggon sampean karo mumet. Ora samumet, kok tak goleke degel karo kipling. Dangdut Mas. Kalau saya panjangnya ya musik berbahasa dalam musik.
hebat. Ya. Gantos ibu menika tindak teng mriki. Nggih. Nah, Bu semanten. nggih, monggo. Semangatnya luar biasa Mas. Kiai semangatnya luar biasa. Lagonipun lestari. Nggih. Nah, nggih niki sekalian langsung hukum iki Bu nggih mriki. Niki badhe diuket kados Pak Paiman wau. Lah nek buke itu mesti Ibu, sampun sebelah nuwun Pak Nggih. Paiman. Pun marem Pak Paiman nggih. Pun marem nggih Pak Paiman nggih. Alhamdulillah. Aman, aman kita iki aman. Aman. Gajah. Lagi takih lho, Reng. Ya Allah. Niki wau bu sinten sing ndamel kopi niku wau Bu Ira. Niki nyuwune podang kuning. Nggih. Oh. Iki mumpung iki Bapak Iman iki nyuwune nggih gajah. Nggih, beliau niku mboten kersa madhang nek derek gajahe umel. Niku. Sampun Ibu. Alhamdulillah. Oh, ibunya sampun. Pak Paiman manduk. Nggih, terima kasih Pak Paiman, ujug matur. Alhamdulillah. Menika kersanipun pripun? Menika